Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, nawiru buyutakum, nawiru padha madangaken sapa sira kabeh buyutakum ing pira-pira omah sira kabeh. Zakaron rangno ing hadis sapa Ibnu Majah. Kanjeng Nabi ngendika ngono mau soale apa? Soale omah nalikane dipanggoni sembayang sunat iku iso bersinar padha karo HP dicas, cara aki diseter. Dadi omah sing bolak-balik kanggo nglakoni sembayang sunat iku nek diwasi teko alam malakut kaya bintang-bintang, kaya lentang-lentang, gemerlapan gak karuan. Apa maneh kate omah biasae digawe maca Quran, khusus maca surat Kahfi. Ganti teni sawan bisa nek ndek omah sing sering maca surat Kahfi nek njero omah. Apa maneh malam Jumat. Iki cara ilmu gaib omah sampean iku langsung bersinar. Sehingga malaikat padha takon omahe sapa iku ya, omahe sapa iku ya. Oh, omahe iku Wakmudin, omahe Wakmudin. Omah nek diomong-omongan malaikat iku tandane sak jero omah bakal dadi apik sedaya. Semono kok omane dipanggoni sembayang sunat, cara ilmu alam ya. Sembayang sunat sing sampean lakoni iku dadi biyon-biyon, gelembung-gelembung hawa sing gak iso lunga, bersinar mumet nang jero omahe. Sampeyan nalikane nyedot ambekan iku kan nyedot hawa. Lho hawa nek kecampuran yaiku maca Quran khususe surat Kahfi, apa maneh sembayang sunat ndelang gelem maca surat Kahfi, gak apal nggawa Quran, wae malik diwalik ku sinare mumet jero omahe. Wong sing ambekan nang jero omah kono bakal dadi wong apik tata kramane, apik kelakuane, beling-belinge lunga sedaya. Iku carane ndongani omah supaya sak keluarga sampean besok nek anak kabeh yo calone anak kabeh iki, supaya anak-anake, putu-putune, bojo-bojone apik kelakuane. Nek kapan nganggur aja lali sampean nglakoni sembayang sunat. Nek iso sing diwaca surat Kahfi, gak iso surat Yasin, gak iso surat Tabarok, gak iso kuliah mek kulhu, mosok cak kebabetan kuliah kulhu. Omah sing biasa dinggoni nganggo nglakoni sembayang sunat, hawane omah iki hawa apik. Sehingga anak bojo sampean besok nalikane nyedot hawa malah seneng dadi wong kelakuane apik. Tapi hati-hati nek omah kadek dinggoni judi, omah kadek dinggoni panggonan minuman keras, uape sinar merah. Sing anak bojone wis dipondhokno iki lho. Mergo mbokne iku ngoleh omahe dinggoni judi, dinggone toak Tuban.
Titeni. Engko anak bojone lah kena sedot sinar merah saya ngono akal nakal sedaya gak karuan. Wis biasakno yo besok nglakoni sembayang sunat nok njero omah. Kanggo apa? Jare Kanjeng Nabi nawiru buyutakum, kanggo pemancar supaya omah sampean iso dadi pemancar keapian. Iku carane ajak-ajak liwat ndonga. Paling cepet liwat sembayang sunat nok njero omah. Lah karo nerangno ing hadis sapa Ibnu Majah. Teruse aqrabu ma yakunu luwe parek-pareke. Yakunu rabbu parek-pareke panggonan yakunu kang ana sapa Rabbu pangeran azza wa jalla minal abdi sangka menungso. Waktu keadaan bagaimana sih menungso sing paling parek karo Gusti Allah. Sijining dina Kanjeng Nabi ditakoni sahabate. Suila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al min saatin ana ta min saatin apa mangsa aqrab ilallah kang luwe parek apa saah aqrab ilallah kang luwe parek apa saah ilallah marang Allah minal ukhra tinimbang kang liya. Kanjeng Nabi mongso-mongso iku ana ta sing luwih marekno menungso marang Allah, ana ta luwih ngadohno menungso marang Allah. Niku masa lho mongso awan, bengi, esuk niku ya napa? Sing iso marekno ring Gusti Allah, ana ngadohno ring Gusti Allah. Kala Rasulullah, Kanjeng Nabi ditakoni jam pinten Kanjeng Nabi sing paling cepet kula marek ring Gusti Allah. Kanjeng Nabi jawab, "Nak amono, rungono tak kandhani, titeni." Kanjeng Nabi ngendika, "Akrabu ma utahe luwe parek-pareke mangsa." Yakunu kang ana sapa arrubu pangeran ya Gusti Allah azza wa jalla minal abdi marang menungso iku jauful laili tengah wengi al akhiri kang kari tengah wengi sing kari. Kanjeng Nabi ngendika mangsa sing luwih parek kanggone menungso nek sambung karo Allah yaiku tengah wengi sing sebelah kari. Dadi bengi dibagi dadi loro ya. Ana tengah wengi sing sebelah depan, ana tengah wengi sing sebelah kari. Dibagine ya mulai jam 12 bengi, jam 6 sampai jam 12 iku tengah wengi sebelah depan, jam 12 sampai pagi iku tengah wengi sebelah nguri. Ada kata-kata bahasa Arab, bahasane Kanjeng Nabi iku lail dalu malam. Jadi jam 1, jam 2, jam 3 ku sik diarani malam, belum pagi. Jam 1 malam, jam 2 malam. Biyen radio pondok muni jam 1 pagi tapi isoi. Lele. Aja gubris wong ngomong-ngomong ngono ku salah ya salah, sampean yang ngono. Jam 1 jam 1 bengi iku sik jam 1 bengi dudu jam 1 pagi ya esuk. Wae tangi ku esuk namanya. Ikulah kelirune bahasa Indonesia sing gak cocok karo situasi. Wong jam 1 jam 2 bengi kok jam 1 pagi.
Lah bengine jam pira? Aneh-aneh ae. Wis senajan tah wong-wong Indonesia ngomong aja ditiru. Iku nyolok mata keliru, gak matok akale menungso. Wong jam 1 bengi, jam 1 pagi. Ayo sampean ngomong ngono rata-rata, awas aja gubris. Ya ana tulisane corek pe salah iki Kang ngono. Soale kadung dadi salah kaprah. Ayo dibiasakno nek kapan jam 1 bengi iku jam 1 bengi dudu jam 1 esuk. Kok Kanjeng Nabi ngene tengah wengi. Jam 12 tengah wengi. Dudu tengah esuk. Ono wae. Dadi nek sampean kepengin mareg Gusti Allah, nek wis mulai jam 1 bengi iku sampean ibadah, sampean wiritan, sampean sembahyang sunat, sampean apa. Mergo waktu iku lah wayahe gelombange menungso sambung dengan Allah. Nek sijine hadis Kanjeng Nabi ngendika, saben-saben tengah wengi Gusti Allah medun ring bumi. Gusti Allah ngendika, sapa ya sing gelem njaluk tak kei, tak kei. Sapa ya sing gelem njaluk tak kei, tak kei. Sayang sampean turu gak tangi-tangi sampai pagi. Iku saben-saben bengi iku sindiran gelombange semenungso karo Allah iku nek mulai tengah wengi sebelah nguri iku terang padha karo radio. Ayo radione awan gelombange kecampuran gak karuan, tapi nek tengah wengi padang terang. Kaya radio Persada nek tengah wengi krungu dari mana-mana. Lha cara ilmu alami ya juga begitu, soalnya apa ta kok? Soalnya wong padha turu gelombange tutup kabeh. Lah pemancare Gusti Allah gak ana tutupe. Wayahe wong padha turu, pemancare Gusti Allah sambung, sampean aja melok turu. Tangi njaluk apa sing sampean karepno. Donga paling mandi gak ana ngungkuli nek wis tengah wengi. Lah donga apa? Donga paling mandi nggunakno telung singkatan teko agama. Siji, singkatane ibadah sak jagat. Ibadah mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad iku disingkat dadi salat. Dadi salat iku singkatane ibadah mulai agama Hindu sampai agama Buddha disingkat dadi salat. Lah salat itu disingkat dadi 2 rakaat. Dadi sampeyan nek buta napa-napa nek iso tengah wengi sampean tangi jam 1, jam 2, jam 3 sampeyan nglakoni sembahyang hajat 2 rakaat. Niat ingsun sembahyang hajat mergo cek payu laki. Nek kepengin laki payu rabi pengen lulus ujianku 2 rakaat ae sing diwaca sak karepe. Paling dek kuliah kulu sawise maca Fatihah 1. Dadi salat 2 rakaat iku singkatane kitab sak jagat. Mari salat sunat 2 rakaat sampean ndonga. Dongane nggunakno singkatane kitab sak jagat. Kitab sak jagat disingkat dadi 4 Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kitab 4 disingkat dadi Quran. Quran disingkat dadi Fatihah. Dadi Fatihah iku singkatane kitab sak jagat. Loro. Sama nek buta napa-napa nek iso jam 1, jam 2 bengi sama sembahyang hajat 2 rakaat. Mari ku ndonga nggunakno Fatihah kanggo saranane ndonga. Fatihah nek digawe donga mandine setengah mati. Nek nggunakno Fatihah ge donga rahasiane sampean maca Fatihah ben waladolin ndonga, ben waladolin ndonga. Ndongane cara Jawa ae gak usah cara Arab mundak tambah keliru sedaya.
Ya Allah, muga-muga paringi lulus ujian kula. Lah gampang ta? Nyem waladolin donga. Ya Allah, muga-muga paringi sukses sekolah kula. Wis sakarepe lah, gak usah kondo-kondo njaluk terasi ning njaluke ring Gusti Allah. Iku jenenge ya ibadah pendekatan diri pada Allah. Lah jumlahe sakarepe luwe akeh luwe apik. Jumlah gak penting, sing penting mantepe. Sama nek ndonga kudu yakin kasil. Sama nek maca Fatihah nang yakin kasil, aja maneh kate urusan-urusan donya segoro iso sat. Asal sampean mantep. Jumlah gak penting, jumlah sing apik Gusti Allah nggawe apa-apa serba pitu. Langit pitung lapis, swarga lapis pitu, neraka lapis pitu, dina jumlahe pitu, Fatihah pitung ayat. Dadine iso ping pitu. Kurang akeh 14, kurang akeh 21, kurang akeh 70, kurang akeh ping 700 ae sakarepe. Pokok pitu iku ana rahasia. Apa sing sampean njaluk gampang kasil. Loro. Nomor 3, donga paling mandi singkatane zikir sak jagat. Singkatane ibadah sak jagat, salat 2 rakaat, singkatane kitab sak jagat, Fatihah, singkatane zikir sak jagat apa? Allah, Allah, Allah. Lho. Jolali nek buta apa-apa, sampean cukup zikir Allah, Allah, Allah. Ben ping 26 ndonga, ben ping 26 ndongane cara Jawa, gak usah cara Arab tambah keliru sedaya. Ya Allah, muga-muga paringi laris dodolan kula. Lak penak ta? Allah, Allah, ben ping 26 sampean ndonga. Ya Allah, muga-muga paringi alongan prau kula kanggo sing duwe prau. Khususe sampean kabeh yo tak serokno aja lali dongakno pakne mbokne sing mergaweno omahe, dongakno cek gampang sandang pangane. Wong dikongkon kok amin aneh-aneh. Sampean tak kongkon, amine dhisikno. Nek nganggur-nganggur aja lali maca Fatihah ben waladolin dongakno. Ya Allah, muga bapak ibu kula gampang sandang pangane. Nek nganggur zikir Allah, Allah. Ben ping 26 ndonga. Ya Allah, muga-muga bapak ibuku gak gegeran nang omahe. Lah ngono. Dongakno aja leren-leren. Donga paling mandi iku bocah kaya sampean, zaman sek mondok, sek sekolah. Lah donga paling mandi iku mau siji singkatane ibadah sak jagat, salat sunat 2 rakaat, gawe dasare. 2 Fatihah, singkatane kitab sak jagat. 3 Allah Allah, singkatane zikir sak jagat. Lah trap-trapane sing paling sae nek Fatihah paling mandi diwaca nek mari sembayang Allah Allah diwaca nek tengah wengi. Walah sampean kare butuh kepengin kasil upamane bapake laporan, "Nak, aku dodol bakso gak payu." Tangi tengah wengi ya. Ayo, mari ku sampean nglakoni sembayang sunat 2 rakaat sembayang hajat. Mulai wis niat ingsun kudu niat ingsun iku. Dadi ndonga iku carane ngono ya. Ndonga iku kudu siji bondone mantep lan niate siji-siji. Aja semerawut bingungi malaikat. Kon njaluk apa sih tok? Njaluk supaya baksone bapakku paringi laris. Mulai takbir iku wis niat iku.
niat ingsun sembayang hajat 2 rakaat supaya baksone bapakku laris. Allahu Akbar 2 rakaat. Lho nek mari nek iso iki tengah wengi terus maca zikir Allah ben ping 26 donga. Ya Allah, muga-muga baksone bapakku paringi laris. Bulan baleni sampai paling saiki ping 1000. Ping 1000 paling 20 menit cah. Sing mantep kaya Gusti Allah nok ngarepe dijaluki sampean cacah ngelak bapak ibu nok omah sandang pangane gampange setengah mati. Ayo dipraktekno aja amine tok sing diolehi. Kapan timbangane nganggur tangi tengah wengi. Upamane kok males medun wudu gak usah salat sunat gak apa-apa. Mergo zikir Allah maca Fatihah gak usah wudu ya gak apa-apa. Keadaan khed Allah khed oleh, nek Fatihah gak oleh. Timbangane sek khed gak enak kabeh sembayang gak iso, gak oleh maca Quran gak oleh, zikir bae Allah. Mergo zikir Allah wong khed iku oleh, gak apa-apa. Wis iso mosok cah diulang ini sik gak iso kebangetan bakno menungso. Gila Kanjeng Nabi. Nomor 2 fa inis tatokta. Terus iki kan nomor 2. Fa inis tatokta lamun kuwasa sapa sira antakuna ing yen to ana sapa sira. Iku miman setengah saking wong yadhkuru kang zikir man Allah ing Gusti Allah fi tilka ing dalem mengkono mangsa rupane mengkono mangsa tengah wengi sing kari. Fakun mongko ana sapa sira. Wah nek sampean temen-temen mampu gelem tangi tengah wengi sebelah nguri, banjur gelem zikir ring Allah, ndonga ring Allah, njaluk ring Gusti temenan aja dilalekno. Temenan aja dilirwakno kesempatan pirang-pirang kanggo sampean waktu sek mondok. Biasakno. Ajak-ajak sak kancane tangi tengah wengi sebelah nguri kanggo ndonga apa? Mbuh sakarepe siji menungso siji kebutuhane. Asyaitonu utawi setan iku hala teman-teman ngaling-ngalingi sapa setan. Baina sholati antarane salat wa baina qiraati lan antarane maca Quran ingsun. Tapi yang ngono lho, setan tidak akan tinggal diam. Tetap setan akan berbagai cara untuk ganggu sampean. Janji sampean sek urip ae tetep sampean sek digawe bal-balan setan. Tapi aja putus asa, setan mampu hanya nggodho ati, gak mampu nggodho jasmani. Macam apa karek sampean ape tangi tengah ya disebuli kuping sampean mbek setan. Setan paling pinter nyirpi supaya sampean cekak tangi-tangi. Wis tangi ngaji sik ngantuk ae. Ana yamene ngantuk. Ana ae. Nek bengi pancene pantes ngantuk. Aku pemu bengi ngantuk. Ngaji bala-bala tekluk ngomong apa sedok lali. Kene gelek lho ngaji bengi. Sampe ngipi. Nang sek muni cangkemku yo. Ngaji sampai turu. Mergo ngantuk. Kesuwen ngaji dalu sampai jam 2:30. Salah takon. Kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa Sayyidina Utsman ibnu Abil As. Sayyidina Utsman takon Kanjeng Nabi. Sijining dina faqala sapa Utsman, ya Rasulullah, inna syaitana sak temene setan yukot hala temen-temen ngalang-ngalangi sapa setan baina sholati antarane sembayang ingsun wa baina qiraati lan antarane maca Quran ingsun yulab bisuha alayya
Mblawuraken sapa setan. Mblawuraken sapa setan. Ing salati utawa qiraati padha wae alaya marang ingsun. Kanjeng Nabi kula niku kek napa? Kula niki selalu digebal-balan setan. Kula ne sembayang selalu digodha setan. Lupa gak karu-karuan pirang rakaat, mau 2 rakaat, tak 3 rakaat. Bingung. Kapane sembayang mulai eling, ge Allahu Akbar, eling sapiku durung tak pakani. Eling pitikku durung tak ombeni, eling anakku durung tak tangeni. Ya iku lakone kabeh menungso ngono iku. Semono kok nalikane maca Quran ya ngono. Apa maneh sampean maca Quran gak ngerti maknane. Tapi sek lumayan nek diniati kangge ndolek ganjaran. Maca Quran iku luwih ngerti apa sing diwaca luwih gedhe ganjarane. Maca Quran karo nglamun ganjarane kecil. Tampune maca Quran karo mantep kaya-kaya omong-omongan karo Gusti Allah. Bayang-bayangno yo nek sampean maca Quran kaya-kaya Gusti Allah nang ngarep sampean. Sampean lapuran. Senajan gak ngerti maknane gak apa-apa, panjene wong Jawa. Ya ana ngarep wong Arab ya gak ngerti kok. Soale bahasa Arab saiki karo bahasa Al-Qur'an iku padha karo cara Jawa. Asargana apa ana kemanten dalang barek basa Jawa saiki. Aku gak ngerti kok dalang ngomong apa iku ngomong apa. Padahal iku cara Jawa. Aku piye gak ngerti apa maneh sampean. Bahasa Arab ya ngono. Bahasa Arab Al-Qur'an akeh wong Arab sing gak ngerti lho. Bahasanya sudah terlalu lama, ribuan tahun yang lalu. Bahasa sekarang usah suwaya, iya kenapa baiku apa suwaya iku gak karuan. Lho nek maca Quran sampean iso bayang-bayangno kaya-kaya Gusti Allah nok ngarep sampean sampean jak omong-omongan ganjarane luwih gedhe. Tapi setan akan berusaha sampean maca Quran nglamun gak karu-karuan. Ayo wong gak ngaji nglamun akeh sing nyekel pulpen aku muni lawang ditulis walang lho ya. Lawang kok walang. Ono mergo nglamun gak karuan. Bagaimana jawabnya Kanjeng Nabi nalikane Sayyidina Utsman takon faqala moko ngendika sapa Rasulullah la kau tae mengkono-mengkono setan iku syaitonun setan yukalu kang den ucapno lahu keduwe setan apa khinzib ngono iku nun titike dipisah iku khinzib ana khonzab ana khinzib nek umume maca khinzib setan sing selalu nggodha wong sembayang setan sing selalu nggodha menungso nalikane maca Quran jenenge khinzib. Tapi sampean tak kandhani ana sing jenenge khinzib ta dileh ngomong durung. Setan iku kaya pemancar. Dudu kaya wong ngene jenggelek-jenggelek. Pemancar sitok. Radio Persada 97,2. Radio Persada mek sitok nok kene aku ngaji iki. TV Persada mek sitok nok kene aku ngaji iki, tapi radio sak Tuban muni kabeh. Bapak sampean ngrungokno mbek ndelok anakku tak sonteng kok sing kudung abang ta ijo. Bapak sampean ndelok-ndelok, yo anakku ketara iku. Dung kuning iku. Lho, radio Persada mek sitok, wong sak Tuban, sak Bojonegoro, sak Lamongan campur Surabaya sampai teko Mbawean iki ngrungokno sampean kabeh rungokno satu radio tapi iso dirungokno wong juta-jutaan. Setan juga begitu, satu setan khinzib iso nggodha dalam waktu yang sama jutaan menungso. Dadi sampean kudu sembayangno, setan gak kaya sampean nek kene nek omah gak ono, gak. Setan iso dalam waktu yang sama ada di 100 tempat dengan waktu yang sama nggodha kono mergo setan modele kaya pemancar radio
kaya pemancar TV. Lah contohnya biyen tahu Radio Persada ditumpangi Radio Masjid Agung Surabaya. Akandani gak gelem minggir del-delno dumane masjid padahal izine gak ono. Suwe-suwe nurut dipindah diajak ditumpangi radione apa gamai wong Kristen, radio Kristen, langsung pendetane tak kandhani tepu iso gak karo-karuan. Mong langsung dipindah maneh. Saiki wis aman. Mek ana sing mirip nang Gresik iku 97,1. Saiki radione wong Gresik sapa 97,1. Pindahan wong Gresik cek gak dosa sampean. Saman radione nutupi Radio Persada sing isine ngaji dosa. Tintane wong Gresik radione 97,1. Bisa dikepuki malaikat nang ngene neraka yo. Ono ae. Soale apa cah? Radio Persada, radio dakwah, radio ngulang ngaji, wong dindi cek iso ngaji, carane wali songo ngaji kaya ngene iki. Dirungokno wong akeh dadakan. Ya bener gak ditutupi setengah nutupi. Karena wong Gresik radione kok nrubah nek gak pengen tempilingi malaikat. Bisa nang akhirat. Radio Persada, TV Persada kanggo dakwah Islamiyah. Ngulangi ngaji wong Jawa lho. Sampeyan tak kandhani wong Brondong, wong sedaya lawas kabeh padha ngrungokno, padahal iku dudu wong NU. Wong Paciran yo ngono ngrungokno Radio Persada. Sampe ngomong ring aku Pak Gopur dadi ngono pengajian agama. Iya, ya iku pengajian agama. Gatek mbelani NU nih mbelani Muhammadiyah sapa sing salah ya kena perkara. Iku ngaji zaman Wali Songo biyen radione ditutupi. Mrepet-mrepet aja ngono gak apik. Kandhane wong Gresik radione kon ngrubah. Ya gak nutup-nutupi mundhak gare wong Gresik gak iso ngrungokno. Wong Gresik gak iso ngrungokno. Radione dosa iku rek. Radio tambah digepuki malaikat nang neraka, kapok rasakno. Wes iku aktune khinzib. Sitan khinzib. Faida akhsasta nalikane ngrasa sapa sira. Nalikane krasa ta ngrasa sira. Ing khinzib. Fata'awan mongko nyuwuna pangreksa sira billah marang Allah. Watful lan ngidokno sira ngidu sing gak metu idune hanya metu hawane iku namanya utful. Gak metu anu mek swara tok. Alaya sarika ana arah-arah kiwa sira salasan ambal kaping 3. Kanjeng Nabi lho sing ngendika hadis sahih Muslim iki. Kanjeng Nabi ngendika nek sampean digodha setan khinzib sembayang gak khusyuk ngaji nglamun gak karuan sampean maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim terus tarik napas yo dhisik idokno arah ngiwa iso tapi eling tarik napas dhisik lho iki undang-undang ilmu alam mergo ngene yo nek sampean maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim iso ngetokno biyon-biyon hawa. Lho. Sinare putih gemerlapan kaya sinar laser. Niki nek sampean sedot mlebu ring irung sampean, mlebu ring paru-parune, nek sampean idokno dengan tujuan ngobong setan, langsung kobong saknalika setane. Yo, kaya apa? Ya padha bae titeni nek sampean ndek anak sampean kok nangis saya gak meneng-meneng besok lapot anak kok nangis terus-terusan gak meneng-meneng awit esuk sampai sore samno maca ya a'udzubillahi minasyaitonirrajim terus sampean sedot nganggo ambekan sampean sebulno kupinge anak sampean sing kiwa tapi nyebule iso digirno beruas nang loro ya alon-alon nyebule jus sa iso wis dieling-eling calon-calon mana iki
Ayo nek anake nangis gak usah disuwukno, disuwuk dhewe. Carane nyuwuk nek anake nangis gak meneng-meneng, sampeyan maca auzubillahi minasyaitonir rajim, sampeyan tarik napas terus sebulong kupinge sing kiwa. Tapi nek sampeyan ngantuk ngaji mergo disebuli setan, sampeyan maca auzubillahi minasyaitonir rajim, tarik napas sebulong iwa. Brus brus brus. Setane mulu wayu kok kobong padha gebluk kena setane. Iku carane oparane iku ngubrak setan khinzib mau. Ping pira ngono iku? Ping 3. Ana sing ngarani nyebule tok ping 3, ana sing ngarani macane ping 3, tapi sing apik nyebule ping 3. Brus brus brus. Gampang ya, ngono pe kok gak iso. Wis yo kanggo ngusir setan sing ape nggodha sampean iku cara ilmu alami. Setan merupakan sel-sel hidup sing alus. Lah bacaan sampeyan sel-sel hidup sing alus iso saling membakar, saling ngobong. Kala ngendika sapa Utsman, fa fa'altu mongko agawe to mraktekno sapa ingsun. Jadi kae mengkono-mengkono maca a'udzu mau disebulno ring arah kiwa, fa adzaba mongko ngilangi ing khinzib sapa Allah. Lho ilang temenan. Lho ngene iki lho Pak, nyuwuk. Dadi nyuwuk itu memang ya ajarane Kanjeng Nabi, dadakan dilarang dengan alasan la ruqyata wala yo kono. Dalil diwolak-walik sak geleme dhewe. Iya. Padha karo musore. Ah iya pancene imam gak tau ngaji sawangane, ngajine kitab bangil isane mek iku-iku tok. Kancane Pak Polisi. Lah gelem ngaji nang Pondok Sunan Dajar tak sak sudono. Aja kitab bangil lae lah, ae kitab Bojonegoro ngono lho. Ono-ono wae. Wis balik maneh. Iki diterusno. Nalikane sampeyan upamane kepengin nglebokno biyon-biyone bacaan sampeyan ringgone benda iku carane ngene ya. Upamane besok sampeyan wis duwe anak, kepengin nyuwuk anake, suwuk paling mandi Fatihah, suwuk paling mandi ayat kursi. Ayat kursi kanggo ngusir bongsone sinar-sinar merah, Fatihah kanggo nekakno sinar-sinar putih. Ayat kursi kanggo ngusir penyakit, Fatihah kanggo nekakno tombo. Carane kaya apa? Saman mek banyu. Banyu diwadahi gelas yo, terus saman maca Fatihah. Lho, ben ping pisan ya kenek, ben ping 7 ya kenek. Nek mari maca Fatihah upamane kok langsung ping 7 monggo sampean remno mata sampean, tarik napas panjang sebulno banyu mau. Brus brus brus. Ya Allah, muga-muga penyakite anak kula paringi waras nek sampean di anak besok. Loro ayat kursi. Maca paling saithik ping 3. Nek mari maca mata diremno, tarik napas panjang sebulno banyu. Brus brus brus. Terus sampean ndonga cara ya Allah, muga-muga penyakite bapak kula nang paringi lunga. Fatihah sing sampean waca dadi sinar putih ditarik mlebu irung, disebulno nempel nok banyu. Ayat kursi sing sampean waca, wah dadi kaya sinar laser. Biyon-biyone sama sedot mlebu irung, sebulno nok banyu. Banyu sing sama sebuli iki bakal iso ndak ngusir penyakit, nekakno tombo. Jare sapa? Jare Kanjeng Nabi. Iso wisan ngono pe kok gak iso.
kebangetan menungso. Eling sampai titeni calon-calon anak iki donga paling mantiku ibuke dhewe. Al jannatu tahta aqdamil ummahati. Sukses anak mergo dongane mbok. Nek sampean kepengin di anak pinter yo besok titeni aja dilalekno. Tugase bapak ndolek dhuwit, tugase ibu ndonga. Nek iso sak durunge lho anak saman ngombe apa-apa, saman ombeni banyu sing saman dongani cukup singkatane Fatihah apa Bismillahirrahmanirrahim saman waca ping 100. Bismillahirrahmanirrahim ping 100. Wis mari ku saman tarik napas panjang sebul nono banyu karo maca bismillah pisan kas, berarti 1 siji. Bismillahirrahmanirrahim brus. Banyu iki nek iso ombekno anak sampean sadurunge ngombe apa-apa. Karo diusap-usapno nok raine nok bathuke nok dadane. Bulan baleni ngene iki. Nek iso saben dina gak iso pendak 3 dina pisan. Cek besok. Anak sampean bakal dadi anak sing pinter ngajine, ilang nakale, apik kelakuane niku donga paling mandi mbokne dhewe. Jangan dilalekno lho, iki pedoman urip kabeh iki. Kok sampean calon pimpinan keluarga ya pimpinan masyarakat. Bukan Fatihah bukan mek bismillah tok. Menawa Fatihah ping 100 ngelu ndak sampean. Bismillahirrahmanirrahim ping kira 100. Tapi nek anake semaput, nah bisa nek anak sampean semaput niku macane mek cukup ping 41. Bismillahirrahmanirrahim diwaca ping 41. Sebulno nok tangan sampean, usapno nok raine wong sing semaput, pas kencenge irung mandeg sampai ambekan. Baru mengisor. Durung sadar maca maneh. Bismillahirrahmanirrahim ping 41. Sebulno tangan sampean, mari usapno nok raine saman cacak gak sampai ping 3 ngelilir. Sadar. Iku nek anake kok semaput ta apa mbok piye iku titeni wis kadung bakas bab iki dadi kudu dijelentrehno. Tujuanku sampean besok nalikane mulai cek iso meraktekno. Lho kabeh dawuh Kanjeng Nabi jangan dibuat main-mainan ini. Zakaron rangno. Sapa Utsman hu ing hadis liru zakaron rangno ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Limadha krono opo suwiji-wiji fudila den utamakno opo yaumul jum'ati dina jum'ah wasaatul ijabah lan mongso kang mandi. Kenapa sih kok kate ana dina jum'ah dina paling mulya, mongso paling mulya? Ada apa dibalik dawuhe Kanjeng Nabi kok dina Jum'ah kok gak dina Minggu? Suila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li ayyi syai'in krana dindining suwiji-wiji fuddila den utamaaken apa yaumul Jum'ah dina Jum'ah. Kanjeng Nabi kenging apa padha-padha dina. Kadek dina Jum'ah luwe utama, dina Jumat diutamakno, ada apa Kanjeng Nabi? Pakola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ditakon langsung jawabi. Rungokno tak kandhani. Soale li anna fiha krana sak temene kowe ing dalem yaumul jum'ah, ing dalem dina Jum'ah. Albat syatu utawi dina kiamat.
Besok dina kiamat pas dina Jumat. Iki berarti liwat iki. Wis Jumat. Wis esuk Sabtu paling gak sak minggu kas. Hati-hati lho jare Kanjeng Nabi, besok dina kiamat pas dina Jumat. Soale apa ta? Ngene ya. Bintang-bintang iku cah. Iku nek didelok teko ilmu perbintangan buantri setengah mati, mumet kabeh. Lah kapan-kapan bakal ana bintang sing gawedi nerjang bumi. Ya mari padha wae kucing keterak trek gandeng ngono ae. Buyar. Iki dina kiamat, iki cara ilmu alame kabeh wong donya mesti percaya dina kiamat. Mergo bintang akeh sing tatap-tatapan, jumlah bintang pirang-pirang miliar. Di antara bintang ana jenenge srengenge. Di antara bintang sing ngumeti srengenge, sing jumlahe 7 sing gede-gede ana jenenge bumi. Lah iki besok natape persis pas dina Jumat. Kok kabeh ditata melalui peredaran matahari. Qur'ane ngendika wasamsu tajri limustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Dadi lakone kabeh wis ditata Gusti Allah melalui peredaran matahari. Sampeyan dikandani Kanjeng Nabi dina kiamat iku besok pas dina Jumat. Sebab itu Gusti Allah mai bonus kanggone menungso saben-saben dina Jumat. Kanggo imbangane Gusti Allah gawe bejate jagat iki mergo besok dina Jumat. Oleh bonus khusus, bonus teko Gusti Allah jare. Terus kok mencolot ae. Mencolot ngisore dadakan. Gak apa-apa. Panggen dhuwur maneh. Li annafia karena saat temen iku ing dalem dina Jumat mencolot ngisor. Wis tuwa kak mencolot tas gak apa-apa padha wae. Tubiati natu Adam den cetak apa lebune Nabi Adam. Lebune bapak sira Adam, Nabi Adam. Gusti Allah proses Nabi Adam teko sarine lemah dadi jasmanine Nabi Adam iku biyen nalikane pas dina Jumat. Medune Nabi Adam ring alam donya padha medun sampean teko nggone aras tingkat 4 ring kandungane ibu sampean. Sause nang jero wetenge ibu sampean ana sing diarani jasmani, sing bahan bakune teko lemah. Lah medune Nabi Adam ring alam donya iku biyen pas dina Jumat. Bab iku ana bonus-bonus khusus nalikane dina Jumat. Wa fi alan iku dalam yaumul Jumat. As-saqatu wal bi'satu. As-saqatu utawi semapute kabeh menungso. Yaiku menungso semaput kabeh gara-gara tatapane bumi mau, yaiku dina kiamat. Wa fi'alan iku ing dalem dina Jumat. Wal ba'sa wal bi'satu lan tangi saka alam kubur. Besok menungso nalikane wis tatapan bumine ajur mumur remek-rempu gak karuan, lir kadhe watu digiling krepes. Jarene Al-Qur'ane idzas samaun syaqqat. Malah dadi leter. Gak ana ledok, gak ana geneng alus bagaikan tepung. Disitulah Gusti Allah nakana udan 40 dina 40 dalu. Ya kira-kira lho cah, wong srengenge wis gak ana. Apa yang terjadi
Lah kok bocah wedok-wedok sing ditandur ana ing kuburan cukul nggal siji itu namanya yaumul bi'tsah. Perul Mbak Kutia, perul Mbak sapa maneh, perul Mbak Rudi, kabeh besok bakal cukul, sitok-sitok gak ana sing ketinggalan. Senajan ke urip ana ing alam kandungan. Itulah sing dikarno kene yaumul bi'tsah. Dan itulah urip sejati ning urip, soale wis gak bakal iso mati maneh bermiliat-miliat tahun. Iku namanya yaumul bi'tsah. Wa fiya al-batsah, wong diterakno dina kiamat, dina siksaan kiamat itu pas yaiku dina Jumat. Sebab ikulah Nabi Adam proses dina Jumat, medun ring donya dina Jumat, dina kiamat dina Jumat, tangi tekan alam kubur dina Jumat. Sebab iku saben dina Jumat Gusti Allah nguwahi bonus ring menungso nglakoni kaapian siji ditikel-tikelno jutaan kali. Iku saben dina Jumat, khususnya malam Jumat. Dina nek cara perbintangan yo iku nek kapan miturut bulan, biasanya dina undang-undang agama manut bulan iku melalui jam 6 sampai jam 6. Saiki sak dina Jumat ya, engko nek kapan jam 6 deng baru Sabtu, perubahane jam 6 maghrib. Tapi nek ana srengenge Januari Februari iku mulaine jam 12 bengi. Dadi nek ana srengenge iku engko jam 8 jam 9 sak dina Jumat. Tapi sing pedoman agama rata-rata nganut bulan. Ikulah ajarane Kanjeng Nabi. Dadi nek malam Jumat iku diarani wis dina Jumat. Nek engko wis mari maghrib diarani wis dina Sabtu. Iku gak padha lho. Aja dipadakno. Soale iku undang-undang dieling-eling. Lah ngene iki cara ilmu perbintangane. Lah paling mandi nalikane malam Jumat. Ya tak ndonga bebarengan istighosah karo kanca-kancane nang masjide. Iku nek iso ben malam Jumat khususe sholawatan. Maca riwayat laire Kanjeng Nabi iku nudono sampean cinta Kanjeng Nabi. Sapa sing cinta Kanjeng Nabi besok bakal kumpul karo Kanjeng Nabi ana ing swarga. Begitu Kanjeng Nabi ngendika, lak ngono Kanjeng Nabi, al insan ma'aman ahabba, hadis sahih. Menungso bakal dikumpulno karo sapa sing disenengi. Nek sama seneng sapi ya kumpul sapi. Tapi Kanjeng Nabi ngendika, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa sing seneng aku besok bakal kumpul karo aku ana ing swarga. Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Tandane seneng Kanjeng Nabi nek malam Jumat riwayat laire Kanjeng Nabi diwaca sing diarani dibaan serokalan iku maca riwayat laire Kanjeng Nabi. Bukti nyata nek sampean seneng Kanjeng Nabi, nek sampean seneng Syekh Abdul Qadir Jailani ya manakipan maca riwayat laire kehidupane Syekh Abdul Qadir Jailani. Aku seneng sholawatan mergo luwih seneng ring Kanjeng Nabi, mergo yakin nek Kanjeng Nabi 1000% mesti bener. Nek liyane durung karuan. Gusti ngerti Gusti Allah. Terus endi mau wa fi akhiri saatin. Lalu dalam pungkasane mongso-mongso akhiri salasi saatin telu pira-pira mongso. Minha sangka yaumul Jumat. Nah akhiri salasi saatin niku pendapatnya macam loro. Jam terakhir ono ing malam Jumat utawa dina Jumat. Nek malam Jumat mulai jam 3, jam 4, jam 5 esok. Tamene dina Jumat yamene iki mulai asar jam 3, jam 4, jam 5.
Iso ale para ulama nafsiri dawuhe Kanjeng Nabi donga paling mandi nok 3 jam sing kari ana dina Jumat. Lho 3 jam sing kari ku ya apa? Apa saiki mungkin? Apa oparane iku mau esuk ya mungkin wis dilakoni karo-karone ae. Tapi wis ditata dening para pujangga-pujangga. Nek urusan-urusan akhirat 3 jam kari malam Jumat, nek urusan-urusan donya kepengin sugih donya brana 3 jam sing kari dina Jumat sore yamene iki. Soale apa Kanjeng Nabi ngendika waman manutae sapane wong daa iku gelem ndonga man Allah ing Gusti Allah fiha ing dalam akhiru salasi saatin pungkasane 3 jam ana ing dina Jumat istajaba mongko nyembadani sapa Allah lahu maring man. Kanjeng Nabi ngendika sapane wong sing gelem njaluk ring Gusti Allah ana 3 jam sing kari ana dina Jumat. Cos pleng lho, ngerti cos pleng? Tok cer. Lah iki ulama-ulama perselisihan 3 jam sing kari ku kapan? Seleksi mutusno nek njaluk sugih donya brana, njaluk seger kewarasan awake, gampang sandang pangane, akeh duwike, nek dina Jumat, dina jane ono ya amin wong dikandani kok amin. Nek dina Jumat mulai jam asar mau yo sampai maghrib. Yamene saiki iki. Iki nek kanggo njaluk urusan donya. Tapi njaluk urusan akhirat, termasuk akhirat ilmu-ilmu agama. Pengen lulus mualimine jam 3 yaiku esuk utawa sing diarani malam Jumat mau bengi. Ane kapan urusan SMP ya iki saiki gak padha SMP mualimin. SMP kepengen sukses ana donyane, mualimin kepengen sukses akhirate, kabeh kanggo keseimbangane. Eling dititeni ngonang dilalekno, dikandani gak dirungokno. Nek sampean gak ngrungokno ya mari malah gak ana gunane. Wis dieling-eling dina Jumat. Lah malam Jumat iku yo donga sing paling mandi gak ana ngumpuli sholawat. Waktu paling mandi malam Jumat. Tapi waktu paling mandi yaiku mau 3 jam sing kari. Sholawat nek kanggo njaluk urusan-urusan donya yamene iki susunan sing paling apik sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Njaluk urusan donya. Tapi kanggo njaluk urusan akhirat dandani tata kramane yaiku sing paling apik waktune yaiku jam 3 bengi sampai pagi. Gunakno sholawat susunan kata-katane Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Titeni temenan, awas lanang-lanang ada gak iso. Ae bocah sing beling-beling gak kena dikandani, lakuane senengane kaya sapi. Nek kepen apa waras belinge engko nek kapan pas jam 3 bengi, pas nalikane malam Jumat dipleter dikir Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tapi nek kapan sampean kepengin dadi menungso lho sing diparing sukses jasmanine, gampang sandang pangane, nek sore yamene mari asar dina Jumat ndonga nggunakno sholawat dengan susunan sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Awas kate tak
kandhane gak dititeni gak iso. Dadi ana cak-cakane dhewe candonga iku, ana kanggo urusan donya, ana kanggo urusan akhirat, ana kanggo ngumpulno dhuwit, ana kanggo dandani tata krama, ana kanggo dandani jasmani, ana kanggo dandani rohani. Nek rohani Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nek jasmani sallallahu ala Muhammad. Ngerti ta dhuwur-dhuwur cilik-cilik iku. Oleh gembore tok iku gak ngerti, pelongak-pelongok, gak ndulone tak kandhani. Wis timbangane rame sleren ae. Cukup sekian, terus no sesuk maneh. Wabillahi taufik wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.